Halo guys, kilo guys. Bumbune kering kates, bawang merah, bawang putih, cabai rawit. Diulek lembut biasa digongso sampai bener-bener mateng. Aku nek gongso bumbu ki gak wani minyak akeh guys, soalnya ya cukupan ini ki. Enak ya apa? Sing gawe minyaknya sampai akeh kuwi implek-implek ngono kae. Aku gak seneng aku. Wis sithik ngene iki. Nah iki katese sing tak ramesi mau mari tak ramesi ngilangi tlutuke terus tak kumbah resik. Bumbune digongso dhisik. Iki katese dicemplungne guys. Diudek. Nah iki lho guys, mari tak bumbuni uyah, gula masak, roiko, kecap sampai umop. Nah, kita aduk besti. Diaduk nunggu sampai airnya meresap ya. Karo nunggoni empuk. Siap buat buka puasa nanti. Menu sederhana tapi nikmat loh.